Kula nyupri saking kitab Fathul Qorib mengenai hakab akikah, rasane mungkin paham. Akikah niku napa to menurut bahasanipun? Wa hiya lahu ismu litasmi ala ra'si al-maulidi. Sing diwacani akikah niku berarti rambute bayi sing lagi lahir. Jadi menurut bahasa niku rambute bayi sing lagi lahir niku disebut akikah. Iku menurut bahasa. Nah, kita Fathul Qorib ngoten. Nek menurut syar'i pripun? Dia menika wahiyya dzabihatu anil maulidi yauma sab'ihi. Yaiku hewan kurban ingkang dipun sembelih pada hari ke-7 pada waktu kelahiran seorang anak. Jadi nek menurut syariah niku mbelih hewan kurban pada hari ke-7 niku disebut akikah. Allahumma shalli ala Muhammad. Keranten napa? Akikah niku al-ghulam murtahanu bi aqatihi. Bayi kang lahir niku tasik ten gade. Dereng 100% gadane yang 10. Mamula dijamin dinggo nebus kelawan akikah. Nebuse pripun? Tetba'u anu ya masama'i beleh hewan korban pas hari ke-7. Niku nek upami gadar sikata Pak Anwar mboten harus to niki namung menurut syariah ngoten dibeleh hewan korban hari ke-7. Badhe niku pripun? Nek pun diparingi saged rezeki mbeleh hewan pada hari ke-7, wayah lekur raksuhung motong rambute. Jadi bayi niku ngguwak sebel cara wong Jawa iki, Pak nggih. Ngguwak sebel dipotong rambute. Lah sunai motong rambut niku nuwun sewu saderengipun beleh hewan kurban janjane ngoten sunah. Jadi nek hewan kurban niku dibeleh jam pinten Mas Arwah? Hewan kurban dibeleh jam berapa? Per dewe. Oh dewe siang. Oh nggih. Berarti sak janjane nggih rambutnya niku dipotong saderenge hewan kurban dipun sembelih. Sunah ngoten niku. Lah sunah leh mbelih hewan kurban niku waktu napa? Waktu matahari tergelincir waktu salat duha. Antara jam 7 sampai jam 2, jam 11. Niki tafaulan nibak donga ning Gusti Allah nek dibeleh esuk mundak suwi mundakan mundak padang. Maksudnya apa? Bocah iki bisa ben masa depane tambah tua, tambah padang, tambah cerah. Ya sunah ngoten. Jenengan boleh jam pinten lho? Siang ya, ya mboten napa-napa. Berarti jenengan donga ning jero ati muga-muga anak tambah gede, tambah tuk, tambah padang, cerah masa depan. Tapi nek hewan korban itu disembelih waktu ngasar. Ngasar itu tambah suwi saya peteng. Jadi masa depannya saya tua tambah peteng dan sunai betul. Tapi nek pun kelakuan mboten napa, kudu ngake mawon. Ini kan sunai bulan korban itu. Allahumma shalli ala Muhammad. Badhe niku di was maun was wayu samang kae asma sing sae. Asmane niki sinten niki? Alifa Aprilia Zahra. Alifa niku pertama April mungkin lali bulan April nggih. Oh iya. Zahra niku artine kembang. Berarti anak duwe anak sing pertama ayune koyo kembang. Ayu mboten. Yo ayu to. Lagi pengharapan kok daerah pertama lahir ayu tenan iki jenenge Zahra. Oh wedok iki leres lanang ganteng ya. Enggak salah. Dan sing nomor kali putrane Kalisa Nur mau Humaira. Kalisa ini murni, bersih utawa suci. Nur itu padang Humaira yang kemerah-merahan. Jadi anak nomor loro niki termasuk gowo ati sing resik, bersih, pepadang lan warnane ke apa merah-merahan. Kulite padang, Mas. Nah tadi kita kanjeng Nabi itu nak masane manggil Siti Aisyah itu ya Humairah sing kemerah-merahan mergo mau saking ayune. Dadi nyuwun saya Pak jenengan niku manggil garwane mboten paring langsung jenenge diceluk panggilan kesayangane. Najane wong lemu bocah diceluk gembrot mboten pareng lah. Diceluk sing apik. Nggih, ya Humairah sing kemerah kok. Sayangku, ayang beb monggo mboten napa-napa niku sunah Kanjeng Nabi nambahi harmonis rumah tangga. Niki ngeten manggil anak sing sayang. Cara wong Jawa asma kinarya japa. Saya apik jenenge berarti pengharapan dari Gusti Allah Taala.
Jadi nyuwun saya Pak jenengan niku manggil garwane mboten paring langsung jenenge diceluk panggilan kesayangane. Najane wong lemu bocah diceluk gembret mboten pareng Pak. Diceluk sing apik. Nggih, coba ya aku merah sing kemeran kok. Sayangku, ayang beb monggo mboten napa-napa niku sunah Kanjeng Nabi nampi harmonis rumah tangga. Iki ngeten manggilan sing sayang. Cara wong Jawa asma kinarya japa. Saya apik jenenge berarti pengharapan nek Gusti Allah Taala. Lah dawuh Kanjeng Nabi niku nek iso saged nggawe asmane Kanjeng Nabi utawa ngangge asmane Gusti Allah. Misal Abdurrahman, dadi kawulan Gusti Allah sing kelas asih. Abdurrahman, Abdurrahim. Utawa enak kayak Ahmad utawa Muhammad ben duwe akhlak sing terpuji. Nek anak wedok dipanggil Sayyidati utawa Siti, nek wong Jawa paring dewi derajate sing tinggi, iku pengharapan wong tua marang Pak. Kon ngantos dijeneng Imam Saitor ya ini bahaya nih. Kadang wong Jawa dijeneng Islam ya bener niku supaya selamat dunia selamat Aja ngantos dijeneng nyuwun sewu jenenge Paji utawa Pajiun. Entas Pak artine. Nek artine kemalan mosok lanang jeneng kemalan. Nah, akhir ganti jenenge. Dadi asma kinarya sapa wong Jawa Mas. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niki artane walimah akeh, walimah tu akeh. Walimah niku panganan, akeh niku berarti panganan nalika ana sing bayi lahir. Nek ning mantan niku walimah tu urus. Dadi panganan ning waktu pernikahan. Ngeten Pak nggih. Enten malih walimatul idzar. Idzar niku panganan sing enek ning wong ndang khitanan sunatan. Jenenge wis beda malih. Eneng malih panganan sing nggon ngedek omah utawa wadek omah niku jenenge walimatul wakira. Name beda malih Pak. Enten malih tiyang niku kala luar negeri utawa kerja mulih tasakuran syukuran mergo oleh rezeki kerja niku jenenge walimatul nakiah. Beda malih jenenge. Enten malih budal haji utawa mulih haji walimatul safar. Ya niki waktune iki walimatul panganan sing nggon lae bayi lahir. Soale nggih, lha iki penjelasane ngoten niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah nyembelih niku sunahe Pak, hari ke-7 sama iki hari ke-7. Hari ke-7 dari gadah rezeki Pak, saged hari ke-30 dadi setunggal wulan. Saged setunggal tahun. Ngantos usia balik kurang lebih 13 tahun. Iku sunahe wong tua ngekek akeh ke putra. Nek pun balik Pak, iku sunai pindah ke putrane. Jadi nyuwun sewu kula jenengan iki riye dari akeh transport, dadi nek jenengan kok saged. Iku sunah nek akeh kok awake dhewe. Tapi nek anak akeh kok wong tuwa mboten saged jeneng malih sedekah mboten akeh kok. Dadi niki seumur hidup Pak ya niku nyamoten besar. Hukume sunah muakkad ya. Sunah sangat dikuatkan. Saya saged dijalankan. Allahumma sholli ala Muhammad. Syaratnya malih pripun? Wa yatba'u 'anil 'alami sanatin wa yatba'u 'anil khorati jatun. Nek bocah lanang niku dibelehke wedhus loro, nek bocah wadon dibelehne wedhus setunggal. Pertanyaane, wedhuse napa angsal betina Pak? Napa angsal sing nggih betina? Betinane wedok nggih. Nggih. Angsal mboten Pak? Angsal. Nek enek wedhus lanang kuru mending milih wedok sing lemu. Dikiasne malih Pak. Jenengan gadah yuga jaler 3. Berarti wedhuse berarti piro? 6. Sing nomor 1 nomor 4 anak wedok sitok berarti jumlahe 7. Angsal mboten Pak dikias boleh sapi pisane. Dipadakno korban. Niate akeh kok. Asal bener Pak. Aduh piye iki? Paham. Hukumnya piye? Kan pertanyaan Pak nggih. Mergo nuwun sewu wonge sugih ora duwe peternakan kambing, demen duwe peternakan sapi. Nuwun sewu ten kita Fathul Qadir disebutkan di angsal dikiaske sesuai dengan hewan kurban. Jenengan milih daging wedhus napa sapi nak diampai nak pundi Pak?
sapi. Nggih nek milih enake daging sapi, tapi asal bener, Pak. Aduh piye iki? Paham. Gak paham. Untungnya piye? Kan pertanyaan Pak nggih. Mergo nemen saya wonge sugih ora duwe peternakan kambing, cuma duwe peternakan sapi. Nuwun sewu ten kita Fathul Bari disebutkan di angsal dikiyaske sesuai dengan hewan kurban. Jenengan milih daging wedhus napa sapi nak diampek nak pundi, Pak? Sapi. Nggih nek milih enake daging sapi, tapi nek sunah Kanjeng Nabi kudune kambing wedhus. Dadi angsal Pak, duwe anak telu lanang kabeh jumlahe 6, wedhus sitok berarti 7, berarti diberesno sapi sitok. Ngono nggih. Lah niki nek pun ngoten niku nyuwun sewu, nek hewan akekah niku sunahe malih dimasak dados masakan. Nek hewan korban dibagekno tangga teparo niku mentah, tapi nek hewan akekah niku kada dimasak gak ngrepotne tanggane. Ditambah malih masakane hewan akekah niku kedahe syaratnya manis. Mas Anwar, memasak hewan akekah niku huruf sunahe kon manis. Gak oleh pedes, gak oleh ngengek. Nyapa? Tafaulan mengko nek masake pedes nyengek anake jenengan nanti malah nyengol-nyengol. Ditutur wong tuwa wani. Nuwun sewu Pak iki ngaji lho Pak. Es kena wis tanes terjadi ya wis. Di sunahe malih nek masak hewan akekah gambar masak akekah niku nek saged manis ben ucapane putra enak lembut ditutur nggih mantep manis-manis tok dan. Paham nggih? Lah kok piye senengane pedes berarti kudu gawe sambel dhewe. Aja dibiasakan. Ditambah malih sing lebih anu niki. Kadang tiyang boten person. Wala yang sar anun. Wala yang samaru anu. Balunge niku Pak boten pareng dikepruki. Iki Mas Anwar. Dadi hewan akekah niku balung niku boten pareng ditawang kali boten pareng Pak. Dadi ditekel loro petelung ngoten nggih. Ora uga dikeput las digodhog dicukuk daging tok. Balung niku nak saged ora dibagekno ora dimasak, dipendhem. Tafaulane pripun penggarapan Gusti Allah besok anakku nek badagie balunge akeh kok gak tak kepuri besok anakku ben ora duwe lara rematik, ora duwe lindung-lindung. Dadi nuwun sewu Pak, ngeten jenengan kraos lindung rematik bisa jadi riyen nika nalika mbeleh wedhus apa mbeleh pitik daginge diketuti cokote. Nuwun sewu niki. Iki namung ilmu mawon. Dadi nek mas akekah mbok mbeleh pitik, mbok mbeleh wedhus sapi, nah saged daginge digodhog, ditengkeli arah kading mawon. Musa ditolong ka dicowecane mboten pareng. Aja dikepruk inggih ngesakno bocah ndunjing kena penyakit tulang. Linu repot sak pinunggalane. Lah sunah malih pripun balunge dipendhem nggon sing wingit. Niki enten nggon iki mboten, Pak? Padang. Oh, padang ya. Kok ngonangi omahku wingit, enek wit gedhe wingit akeh medine. Iku dipendhemi daging akekah niki. Mergo panganane jin fasik, setan niku siji mangan balung, loro mangan darah. Nek dipangane ngono jadi orang ganggu mungkin. Terus ngene. Mergo daging akekah niku amanggu donga. Dadi mari mangan niku warak tapi malah keracunan. Jadi sing awet. Betul lagi. Dadi nek nggon wis rasa kuwatir didolekno balung sing teko walimatu insyaallah mungkin bersifat. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa nggih? Iki kamu ngaji sedikit mawon. Iki tambah malih waktu awali matu akekah ngaten ing diwacana ayatipun Gusti Allah. Mungkin diwontoyan Mas Anwar ya 11 mawon. Diwacana surat Ikhlas muga-muga putraku imane ben kuat. Surat Al-Falaq An-Nas muga-muga putraku ora was-was tetep yakin ning agaman Gusti Allah. Diwacana surat An-Nahl filatul qadar muga-muga anakku direk ben ora nglakoni zina, ora nglakoni maksiat. Ditambah oleh alam insiro alam nasroh ben atiku anakku menduwe anak ati sing lembut murah hati penak disyukuri ati lembut. Iku dadi tafaulan ngalah berkah nganggo ayate Gusti.
sami kalian jenengan mendemari-ari Pak nggih. Nate mendemari Pak nggih. Lan pun jenengan mendemari-ari ngoten niku iki malah doan sting nggih. Dan niku sekedhik mohon mengenai masalah akikah. Monggo niki hukume sunah nek gadah rezeki nggih dipun laksanaken. Akikah saged dicicil mboten Pak? Gadah yuga jaler tak akikah saiki duwe duit tuku wedhus sitok. Sok tangeres lagi stok neh. Asal mboten Pak? Asal Pak? Angsal. Dengan duit-duit satu kucing kono nyate akikah. Setahun ngarep duit-duitnya tuku akikah neh. Sampun wedhus ya. Asal. Pertanyaane, disikno akikah napa disine hewan kurban, Pak? Yen duit aku tak ngakeh anakku apa tak gawe hewan kurban sih maksud besaran. Disine pundi, Pak? Leres disikno hewan kurban sih. Maksudnya napa? Hewan kurban setahun sekali. Tapi nek akikah saged seumur hidup. Ya, betul, Pak. Nek duit oke ya loro karone. Tapi sebenarnya itu hukumnya sunnah mu'ah, dan sunnah mu'ah, sunah sing dipake. Ya alhamdulillah ya, ketiman tak nggih. Nek kita mungkin dari kelas ya seketiman kasih kalau sampaikan muga-muga dan guna manfaatnya dan berkah sehingga sedoyo pejabat dunia dunia akhirat. Amin. Maka saya kalau sampaikan bukan tetap sopok kula menuju mana pandangan kuno lebih bisa mutro pangarsami. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Monggo kita